Bismillahirrahmanirrahim. Pulau maos, deret-deret maos. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatul jama'ati afdalu min salatil fardi sab'in wa ishrina darajatan. Al-haditha. Pulau mawon niki tulis sing bahasa Jawa pulau mawon. Salat jamaah iku luwih utama katimbang salat masjid kacek kelawan 17 derajat. Miturut hadis loro kang ana ing dhuwur mau terang banget mungguh agunge ganjarane wong kang sembahyang luwi-luwi kanthi berjamaah. Mula tumerap wong kang ora sembahyang iku terang oli karugen kang gedhe banget. Mula para muslimin wa muslimat supaya pada neliti maring putra-putrane lanang utawa wadon latih den titi den uji ingkang supaya aja dadi wong kang karugen luwi-luwi berjamaah. Pun semonten kene iki Kiai Musonif Kiai Asnawi nukil hadis yang kedua. Yang pertama nerangkan tentang gambarane salat 5 waktu. Gambarane salat 5 waktu bagaikan di depan rumah kita ada tempat pemandian yang airnya jernih, terus saben dina adus pinggangsal ngoten nggih. Maka tidak ada kotoran pun yang nempel ning awak badane. Hadis yang kedua nerangna tentang fadilah salat jamaah. Ngapunten. Kenapa Kiai Asnawi kok nerangna dalam mukadimah menjelaskan tentang pentingipun salat? Ngoten nggih. Ngapunten. Ana rukun Islam wonten rukun muslim. Dibedakan. Wonten rukun Islam, wonten rukun muslim. Menawi rukun Islam insyaallah pun kita sedaya. Rukun Islam wonten gangsal syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Wonten malih rukune wong Islam. Muslim iku wong Islam. Rukune wong Islam. Rukune wong Islam yaiku hanya satu tok niku. Napa niku? Salat. Jadi wong Islam dikatakan Islam, Islami kuat, wong Islam, Islami kuat niku lamun memenuhi rukune wong Islam. Rukune wong Islam yaiku salat. Mulane jare Kanjeng Nabi as-shalatu imaduddin. Salat itu tiange agama. Kenapa salat dados rukune wong Islam? Mergo ning sejerone salat terkumpul rukun-rukun Islam ingkang gangsal. Menawi haji kira-kira sedaya wong Islam saged nglakoni apa mboten? Mboten. Mboten, hanya orang-orang tertentu tok saged nglakoni haji. Menawi puasa sedaya tiyang Islam saged nglakoni apa mboten? Saged. Mboten wong wadon selagi haid, selagi nifas, selagi sakit, gitu mboten. Wong selagi mriyang, wong selagi bepergian jauh, kena puasa napa mboten? Kenging mboten puasa napa mboten? Kenging. Tidak semua wong Islam saged lakoni puasa. Contohnya wong wadon lagi haid, lagi nifas, ora bisa nglakoni puasa. Wong lagi mriyang jahat nanti ora bisa. Orang kuat puasa, kena orang puasa. Anak wong lagi bepergian jauh, kena orang puasa. Kabeh wong Islam saged zakat napa mboten?
Mboten sedaya tiyang Islam saged zakat sebab wong zakat niku khusus untuk orang-orang Islam yang kaya. Gila mboten? Yes. Tapi sholat semua orang Islam harus sholat. Sing sugih sholat, sing larat, sing sehat, sing sakit, sing nang omah, sing lagi bepergian jauh, sing lagi aman, lagi peperangan. Tidak ada satupun wong Islam sing kena ninggalna sholat. Haji, wong larat orang bisa orang haji orang apa? Puasa, wong sakit, wong lagi sakit orang puasa, betul betul. Gini mboten. Wong larat, betul haji, betul zakat, betul betul. Tapi sholat dikerjakan oleh semua umat Islam, sing sugih, sing larat, sing sehat, sing sakit, sing ning omah, sing lagi bepergian, sing waktu aman, sing lagi peperangan, sedaya wajib nglakoni salat dadi rukune wong Islam. Sebab ning jerone salat ngandung segala rukun Islam. Rukun Islam pertama syahadat mboten nggih? Ning sak jerone salat mboten syahadat napa mboten? Wonten. Lamun ana wong salat mboten maca syahadat, salate sah napa mboten? Mboten. Mboten sah. Ning sak jerone salat ana rukun Islam pertama syahadat. Nomor kali ning sak jerone salat wonten zakat napa mboten? Mboten. Oke, rungokna. Jare Kanjeng Nabi likulli syai'in zakatun wa zakatul awqat as-salatu. Jare Kanjeng Nabi saben-saben sesuatu ada zakatnya. Zakate waktu yaitu salat. Kabeh barang ana zakate. Zakate waktu jare Kanjeng Nabi yaitu salat. Kira-kira berarti salat niku zakati waktu napa mboten niku? Zakati waktu. Zakati waktu napa mboten? Zakati waktu. Waktu 24 jam dizakati. Zakati waktu 24 jam zakate yaiku salat imam waktu. Berarti ning sejone salat ana zakat napa mboten? Wonten. Wonten apa mboten? Wonten. Syahadat wonten. Zakat wonten. Ning sajerone salat ana puasa napa mboten? Wonten. Saat puasa kan nahan diri orang mangan, orang ngombe. Gini apa mboten? Sing arane wong salat niku nahan orang mangan, orang ngombe napa mboten? Nggih. Bahkan lebih nahane luwih maning ora kena ngomong, ora kena bergerak. Wong sembahyang kuwi. Berarti nek sejero sembahyang ana puasa napa mboten? Mboten. Ora kena mangan, ora kena ngombe, bahkan ora kena ngomong, ora kena mlayu puasa. Ning sajerone salat ana puasa. Ning sajerone salat ana haji napa mboten? Wonten. Senane haji niku napa? Senane haji niku hijjul baiti nuju ke Ka'bah. Berangkat menuju ke Ka'bah. Lah sekarang niku wong sembahyang niku madhep nuju maring Ka'bah napa mboten? Madhep. Setiap wong salat pasti usolli fardhul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal nejak kiblat, ngadep kiblat, ngadep Ka'bah. Berarti ning sadurunge salat wonten haji napa mboten? Wonten. Luar biasa sembahyang sedulur. Mulane niki salat dadi rukune wong Islam. Angger wong Islam orang duweni salat berarti keislamannya masih kurang. Diragukan Mas Murid. Gimana? Loh, karena sholat niki rukune wong Islam tidak hanya rukun Islam, tapi sholat rukune wong Islam di dalam sholat mengandung sedaya rukun Islam sing jumlahe sekawan ning sing jumlahe gangsal dilebokna kabeh ning sakjerone sholat. Ning sholat ana syahadat, ning sholat ana zakat, ning sholat ana puasa,
ning sholat ana haji. Mulane sholat dadi rukune wong Islam. Gini apa mboten? Nggih. Yes. Luwi-luwi syukur-syukur sholate berjamaah. Jare Kanjeng Nabi sembahyang berjamaah karo dhewekan kaceke 17 derajat. Mboten 17 rakaat, mboten 17 derajat. Nang kitab Bajuri Syarah Ibnu Fathul Qorib buat keterangan yang 1 derajat 17 derajat sesaderajat dijukut siji berarti kali 6 likur nggih. Sing 1 derajat nang kitab Bajuri niku buat keterangan sing 1 derajat diambil andaikan ditimbang dengan 100 rakaat sholat sunnah. Sederajat dijukut ditimbang kalau 1 rakaat. Jadi kita Bajuri luwi abot sederajate 17. Tadi boten 17 rakaat, boten kacep 17 rakaat, boten kacep 17 derajat. Yang 1 derajat ditimbang kalian 100 rakaat si abot sing saderajat. Paham mboten? Paham. Kasare ngomong lamun kula jenengan ditawari. Lamun sampeyan dodolan nang omah, batihe paling-paling 1 juta. Tapi angger dodolane gelem napa namine? Gelem Pasar. gelem ning masjid ngoten nggih. Gelem masjid, maka batihe bisa jadi menjadi 17 juta. Dodolan nang omah, bati dodolan usaha, batine banter-bantere 1 juta. Tapi agar dodolane gelem pindah aja nang omah ngoten nggih. Gelem lunga aja nang omah, yaiku nang musala atau nang masjid, maka batine bisa 17 juta. Kira-kira pilih dodolan nang omah apa dodolan nang masjid kira-kira? Dodolan nang omah banter-bantere batine kok 1 juta tok. Kuri. Tapi agar gelem lunga aja nang omah, gelem lunga nang masjid, maka bisa batine minimal seorang-orang ini sak boten-botene 17 juta. Lah 1 juta per 17 juta kira-kira ndak milih sing 1 juta. Nggih. Orang cerdas pasti akan memilih sing batine 17 Juta. Ngapunten. Kula jenengan mboten gadah arta. Kita nemoni wong berduit, kira-kira seneng apa mboten? Nang. Lagi ora duit terus nemoni wong sing berduit. Kira-kira seneng apa mboten? Nang. Kula jenengan sedaya butuh pegawean, butuh pekerjaan. Nemoni sing duwe pitaran apa? Bos, kira-kira seneng apa mboten? Seneng apa mboten? Kula jenengan sedaya butuh pegawean umpama pengen diangkat dari PNS mboten nggih. Nemoni presiden, kira-kira seneng apa mboten? Ada harapan apa mboten? Dan Sing ora duwe-duit, sing butuh pegawean, sing butuh naik derajate ngoten nggih. Ketemu karo wong berduit, ketemu karo bos yang punya perusahaan, ketemu karo presiden, bangganya luar biasa. Dulur, Gusti Allah lebih dari orang berduit. Gusti Allah lebih daripada bos yang punya PT. Gusti Allah lebih daripada presiden. Ngapunten. Nggih. Lah mulane kula jenengan sedaya sering-seringlah menjumpai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika azan anggap mawon aku lagi butuh duit, cepet nemoni Gusti Allah.
Sing Gusti Allah niku lah duwite ora kehitungan ngoten nggih. Kula jenengan sedaya pengen pangkat cepet segera nemoni Gusti Allah. Pengen naik karire cepet nemoni Gusti Allah. Nyuwun sewu. Banyak di antara kita ketika suami meninggal dunia, ngapunten, sepeda macet ngapunten. Ketika suami atau suami meninggal dunia, banyak istri anak-anaknya down, jatuh, stres, kayak primen, jagat dia sekecil gedong. Kenapa seperti itu orang muliakan? Ternyata diteliti, sebabnya ketika suami masih hidup, anak-anaknya, istrinya dididik jaluk maring wong tua, maring suami. Ketika sing biasa dijaluki mati, kemudian dia tidak punya pegangan akan minta kepada siapa. Ngapunten. Mulai kula jenengan sedaya meskipun suami mati, istri, anak-anak tegar, mboten don diajari awit saiki anak-anak istri dibiasakan njaluk karo Gusti Allah. Anak-anak taruhlah pengen apa? Pengen sing sederhana, pengen njaluk tukang sepatu, pengen ditukokna klambi anyar, dituntun bocah tuntun, yo bengi dijak sembahyang hajat, njaluk karo Gusti Allah nek. Nah, njaluk karo Gusti Allah, Gusti kula pengen tumbas sepatu, kula pengen tumbas klambi anyar. Makin pagi dijak sembahyang duha, dijak dituntun njaluk maring Allah, ya Allah. Bocah aja wong tuane sing ndonga, bocah dituntun dibiasakan jaluk mari Gusti Allah. Praktek kita mangke sing nukokna sepatu ya bapane, sing nukokna klambi anyar ya bapane. Tapi anak-anak kita didik, kita tuntun dibiasakna jaluk mari Gusti Allah. Istri pengen tuku gelang, dijak yuk sembahyang hajat, gelar sajadah, bapak hadir, nyuwun ya Allah Gusti, kalau pengen gelang Gusti. Oke, dibiasakan dituntun jaluk mari Gusti Allah. Maka menawi kula panjenengan terbiasa ngajak anak njaluk maring Allah, ngajak istri njaluk maring Gusti Allah, suwaktu-waktu suami meninggal dunia, suami mati, anak-anak wis terbiasa njaluk karo Gusti Allah. Mboten don, mboten tegar, tetep tegar. Meskipun suami wis langka, meskipun istri wis langka, tegar. Sebab nopo? Wis terbiasa dididik selalu njaluk mari Gusti Allah. Gini apa mboten? Ake-ake umat ya Allah Gusti, angger suami mati datang don. Sebab nopo? Anak-anak dibiasakna njaluk apa-apa, Pak. Njaluk nopo-nopo, Pak. Njaluk sepatu, Pak. Njaluk gelang, njaluk sepeda. Nah saiki bapakne wis langka mati ciri gak jog derge paling sapa. Ngapunten. Mulai saiki yo artine kula jenengan sedaya kedah saged ngoten nggih. Kedah saged nuntun anak-anak kita, nuntun istri suami kita dibiasakan njaluk mari Gusti Allah. Pengen sepatu, aja gini-gini, aja gini-gini, aja gini-gini, Mas Mudin, aja gini-gini, itu tuh dia barang karo bapak, jauh Gusti Allah. Sembahyang hajat nomor kakak, bapak hadir di hajat, perangkat doma ya Allah. Sendonga anaknya dituntun, ya tuntun, belum insya Allah, belum nyuwun sepatu.
jadi dinain aja tuntun dingin sembahyang hajat, sembahyang duha, dituntun dongan Gusti Allah, ya Allah, kula nyuwun sepeda, kula nyuwun duit. Papunten kira-kira kula jenengan sedaya nuntun anake pun kados katen apa dereng? Dereng. Bapaknya esi murid lagi orang duit-duit mawon, anak stres Pak. Jalan tukang sepatu orang dinyain, akhirnya kan ngamuk ya Pak ya. Tapi agar anak-anak kita mesti terbiasa dituntut, dibimbing bocah, kok pengen apa, pengen sepatu yuk, jangan kajian bapak. Ini Gusti Allah, dituntut sembahyang hajat, rong-rokaan. Bapak hadir dibaca bareng-bareng karo anaknya, peragat terus anaknya ngomong donga, ngomong jawaban Gusti Allah. Allahumma ya Allah, kula nyuwun sepatu. Siap no mboten? Lah suwaktu-waktu nalikane bapane ora duwe-duit, anak wis terbiasa njaluk karo Gusti Allah. Atawa gampangane kasane ngomong pahite lah. Suami meninggal dunia, anak-anak orang kaget, wis kuat. Apa-apa jaluk karo Gusti Allah. Gini apa mboten? Gini apa mboten? Lan niki salat niku suatu ibadah yang istimewa diberikan Allah kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong tua niku ya Allah hanya bisa nuntun. Ini teman-teman, agar nopo-nopo jaluk sembahyang, ya urusnya kok mesti umur sepatu anyar. Apa? Gus, dididik bocah-bocah kita, anak-anak kita, agar masih kayak seusia anaknya ini mesti jadi Muhammad. Agar dididik terbiasa, nanti tamat SD mawon, insya Allah, wis tegar. Langkah wong tuane wis ora gandulan karo wong tua. Ketika berdikari paman Jakarta kerja, wah wis napa namine pegangannya bukan maring bapane mamane, pegangannya maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayo kita mendidik anak-anak kita supaya anak-anak kita selalu berpegang karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sejak dini kita tuntun supaya pengen nopo-nopo dituntun jaluk karo Gusti Allah. Kamu persiapan loh, ngarane lulusan itu murid terus nggih. Pasti mati nih, kadang-kadang semati wong tuane dingin, anak-anak masih cilik-cilik Masya Allah. Mboten stres, mboten bingung, mboten down, mboten. Kan terbiasa nopo-nopo nyuwune mari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya karena na'budu wa iyyaka nasta'in. Ki sing bocah nom-nom nggih, pemuda-pemuda ayo sing mantep senyapit. Gusti Allah bos kita. Gusti Allah yang punya duit banyak. Gusti Allah yang punya jagat raya ini. Yo, pengen nopo-nopo temui Allah Subhanahu wa taala. Kan wong Gusti Allah ora tau di pan bagi-bagi gini apa mboten? Pan bagi-bagi nopo-nopo Gusti Allah, pan bagi nopo-nopo diundang mana Oranjo gini apa mboten? Mboten, saniki kena dirubah. Kula jenengan sedaya kedah punya keyakinan pasti bisa. Gini apa mboten? Pasti bisa. Kedah yakin sebab agar mboten ada keyakinan maka Allah Subhanahu wa taala mboten badhe mengangkat derajate wong sing ora duwe keyakinan. Wa kullu man lam yaqtaqid lam yantafi'. Barang siapa yang tidak punya keyakinan maka tidak akan mendapatkan manfaat. Gini mboten? Sepindah malih, bocah lanang, bocah wadon,
sampeyan bahagia, sampeyan sukses, pasti bisa. Belum ulang kemana ini? Panjenengan sedaya bocah lanang, bocah wadon pengen sukses, pengen cukup, pengen bahagia, pasti Bisa. bisa. Pasti bisa. Gini apa betul? Wonten setunggalipun waline Allah badhe ning masjid. Bareng badhe ning masjid, nang ngarep wis ana wong pijak ndingini. Akhirnya dari belakang wali menika mengikuti wong pijak mau. Anjuk ning masjid di jam dekat dhuwur-dhuwur ngoten nggih. Masjid dhuwur. Niku pas napa namine pancatane niku lunyu. Jadi tiang buta menika badhe munggah ning masjid karena lunyu blosor mah. Munggah maning karena lunyu blosor mah. Diitung nek kiai siji, loro. Munggah blosor, munggah blosor. Dihitung oleh kiai nganti 100 kali blosor terus, tapi orang putus asa. Putus bareng ke 100 sekian orang yang kalau muliakan wong pijak mau dengan wis pirang-pirang atus ya. Pirang atus dari ini salah sale lunyu dadi peret. Akhirnya ke 100 sekian wong pijak mau bisa munggah nang masjid. Bareng wis sakit munggah nang masjid dengan keringet gemrojos, perjuangan yang luar biasa. Wong pijak mau bareng bisa munggah nang masjid, primen ngomongnya alhamdulillah. Wah ini boten nulungi sengaja, dihitung siji, loro, telu, papat. Munggah maning losor, maning munggah nganti kini 110. Lah, apa yang dilihat para muliakan menjadi guru, menjadi pelajaran. Jari wali mau ya Allah, iya. Wong picek pengen munggah ning masjid, blosor maning nganti 100 kali ora putus asa. Terus dengan keyakinan pasti bisa. Ke 100 sekian wong picek mau saged munggah ning masjid dengan penuh perjuangan, dengan keringet gemrojos. Wong picek mau ngomong alhamdulillah berhasil. Yang dipandang oleh wali tidak sekedar deleng tapi dijadikan pelajaran. Loh, wong picek pengen mlebu ning masjid blosor malih karena punya yakin pasti bisa. Bisa tenan apa mboten? Bisa tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah wadon, kita biasakan jaluk nopo-nopo sebelum ke orang tua, kita jaluk maring Gusti Allah. Ustaz Yusuf Mansur punya metode Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Gimana? Pertama, Allah diin, Allah maning, Allah terus. Tiga kali. Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Mana ini? Allah dulu. Saderenge nglakoni napa-napa, njaluk maring Allah dhewe. Umpama pedagang pesan sadurunge makan nang Allah dingin. Jaluk depan Gusti Allah. Sampeyan Gusti Allah, pan mangkat wis dagang Gusti Allah manir. Gini mboten. Wis napa namine? Wis dagang, wis lancar, wis sukses. Allah terus. Mboten ucul sing mboten. Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Setiap kali kula panjenengan sedaya badhe nglakoni napa mawon, pengen napa mawon, dahulukan Allah. Gini apa mboten? Dahulukan Allah. Dengan surat hajat, dengan bapak hadir, dahulukan Allah. Sawise Allah dulu, kemudian Allah lagi. Wis dagang, wis berjalan, Allah lagi. Wis lancar, wis sukses, Allah terus. Orang ucul sing Gusti Allah. Allah dulu,
lagi Allah terus. Insya Allah menawi kita sekalian, anak-anak kita sekalian, kita didik, kita tuntun, butuh nopo-nopo, pengen nopo-nopo, mendahulukan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti hidupnya boten stres, boten down, pasti hidupnya besar harapan, pasti keinginannya besar, kesuksesannya pasti Allahumma amin. Jadi ayo kita menawi boten saged ngajak wong sa-desa, boten saged ngajak wong sa-RT, boten saged ngajak wong tangga batir, boten tidak dinafsikan. Yo diawali saking awake dhewe. Angger boten saged wong sa-desa kongkon kaya kiye niki dituntun apa-apa njaluk maring Gusti Allah dingin. Bokatan ngajak wong sa desa boten saged, wong sa RT boten saged, wong sa tangga paron boten saged, sak boten ibadah dinafsikan diawali saking awake dhewe. Siap napa mboten? Siap napa mboten? Kita program, kita sekalian, kita program keluarga kita sewaktu-waktu ketika kita meninggal dunia, anak-anak kita wis kuat, anak-anak kita wis kuat, wis kokoh, sehingga anak-anak kita boten stres, boten down, boten ngelamun mawon. Besar harapannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa kita? Allah. Siapa kita? Allah. Siapa kita? Allah. Bulan Ramadan. Sukses. Pasti bisa. Pasti bisa. Orang yang memuliakan anggota jalur rezeki, wonten ingkang memberi mawon pikantuk rezeki arupi anak baru niku nyuwun pandongane kula panjenengan sedaya, mudah-mudahan kami menika diparingi sehat. Amin. Sebab napa namanya iki pendarahanipun wonten getihipun gumpal kalian pendarahan wonten ing pusering ngoten nggih. Mudah-mudahan kanthi doa dan kula panjenengan sedaya anak menika segera disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Berarti wis entek, berasnya wis entek, duwite wis entek, keder bingung lingat niku ngoten nggih? Nggih. Bar asar lirik lamun sakit kuat nanti maghrib. Jaluk supaya berhasil tekan, supaya duwite tekan. Syukur-syukur menawi asal Senin atau Kamis. Ngoten nggih? Duwit entek, berase kira-kira sing biasa bingung apa mboten? Bingung apa mboten? Bahwa hadire diwaca pada asar, mboten usah dihitung nganti maghrib lamun kiyam. Mboten ngantos maghrib yang menjelang maghrib. Kalian nyuwun supaya duwit teka berase bokatan berhasil teka berarti jenengan alhamdulillah endoke bapak hadir teka. Ya umpama ngoten nggih. Kalau dibutuh duit ya Allah, bar asar kita batu hadir baca boten usah dihitung. Sing penting ukurannya anjol
Anjol maghrib atau maghrib terlalu lama lagi sejam. Makin jaluk supaya berhasil anjol duite kudu kerja kudu jaluk aja kurang lamun supaya berhasil anjol duite anjol enak temen ngoten nggih anggere kula jenengan sedaya aku banyakan orang pengene urip duit anjol beras termasuk kula jenengan sedaya pengen apa mboten pengen gampang dimensi gampang mati dingin untuk agar mati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wadabut meninggal dunia setelah wonten pengumuman kesepakatan wong-wong pada gawa beras apa mboten wong-wong pada gawa duit apa mboten duit teka dhewek beras teka gampang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tapi aja kayak kue kula jenengan sedaya duit pengen teka beras pengen teka bar asar batoha hadir dibaca sampai 1 jam ngoten nggih boten kayak gini kok jadi innalillahi boten jadi kita jaluk kelawan usaha ngoten nggih dados menawi kula panjenengan sedaya dinen Gusti Allah kok duwite enteng berase enteng jaluk karo Gusti Allah ba'da asar sampai maghrib orang sampai maghrib sak boten 1 jam sallallahu Muhammad pun insyaallah kula panjenengan namine boten napa namine boten lempem tapi kuat ngoten nggih kuat keinginan kula panjenengan sedaya kados mekaten sing bar asare sibuk silih kerja boten saged maghrib nganti isya maghrib nganti isya Pak Ustaz apa namanya kangge istirahat ya bar subuh sampai nongol srengenge jangan yang mana berasal sampai maghrib nanti isya atau baru subuh sampai salat ajanannya wis baik semuanya baik berasal sampai maghrib atau maghrib nanti isya atau baru subuh nanti waktu siap nomor siap dibiasakan pengen nopo-nopo sebelum jaluk wong tuane jaluk dingin mari Gusti Allah supaya anak-anak kita ketika kita tinggalkan wis kuat wis kokoh imane tetap Allah Subhanahu wa taala kadose niku mangkon kangge pengajian cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada pertanyaan menaik pertanyaan bisa dijawab saniki menaik boten saged dijawab saniki berarti dicatet riyin jawabannya minggu depan boten pertanyaan oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaminan Jalur Rizki kang kula hormati wabil khusus kematian Al-Karom Bapak Yusuf Solihin ingkang dipunmuliakan kalau Allah Subhanahu wa taala nyuwun sewu kula badhe tanglet masalah pengamalan ingkang sampun dipun ijazahaken sing peniti menika dipunamalaken saben dinten napa saben waktu napa wonten wekdal khusus mekaten ingkang saged kula tangletaken kalih Al-Mukarram mugi-mugi ndadosaken manfaat pengawak kula lan jamaah sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bicara jalan tadi kok contohnya kalau sedikit ngamal mewajibkan bersolat betul ya ngamal wajib upama ada kebutuhan mendesak kalau sedikit contohnya duit enteng beras enteng niku kula panjenengan sedaya nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala niku dadi niki
luar amal wajib betul nggih? Di luar amal wajib iki karena terdesak kebutuhan, maka ba'da asar nanti maghrib atau maghrib nanti isya atau ba'da subuh nanti waktu. Boten sekedar berhasil teng duit teng tok. Bocah-bocah sempat ngelamar pekerjaan boten nggih. Sebelum ngelamar mari Gusti Allah sebelum ngelamar mari PT mari bos niku bar asar nganti maghrib dingin ngamal kering. Boten sempat maghrib nganti isya. Boten sempat mari subuh nganti itu. Setelah itu baru daftar, baru ngelamar. Boten. Nggih. Ya niki sing nglakoni tidak harus dheweke. Umpama sempat ngelamar anake ngoten nggih. Karena anaknya sibuk ini dan itu wong tuane boten napa-napa semua. Nggih, niku mawon. Bocah nom, takon. Aja cilik ati sing gedhe atine. Mas Zaki sing gedhe atine. Harapannya yang besar. Nggih. Sakit. Niku sing ijazah kita bulan puasa kan nggih. Niku hanya afdol ini bulan puasa. Kita tirakatan ngejar rahmat Gusti Allah kan nggih. Bulan puasa umpama sing bulan puasa boten sempat ijazah, saged ijazah saniki boten napa-napa. Wes, bocah. Niku mawon nggih. Moga ditutup bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Kita pernah naik, boleh langsung terlalu